A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Allahumma shalli ala Muhammad. Chandra Sasi Nabi Nesu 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 Nesu
Wono bedakan sulistian ning warno. Thank you.
sedang kang Gusti Tuhan. Mondro-mondro wetanang gendanu kilin pinayungan asto genggo wirontanu asto tangan genggo banyu wiro papan danu tegesipun tulis wonten pitaken sepuh pundi papan soho tulis sewene wonten ingkang mastani sepuh papan wonten ingkang mastani sepuh tulis. Ananging dalang mastani papan suhu tulis tan prabeda ujare para winasus dalang menika ngudal piwulang awit dalang karana nggelarake surau sing wedha. Sunggal udha para mayuga kaludha pustaka raja tiga wedha para kandha sekawan wedha Mahabharata wedha sekawan ngemusa raos. Ana caraka dhata sawala padha jayanya miwah moga patranga. Ana caraka dumunung sisih wetan dasta sawala kidul padha jayanya ilen ler moga patranga purwaning cariyos awawaton kandha budha purwaka kandha marang caritane budha marang asale purwaka marang kawitane. Pramila samangke winastanan perang budi kang tetalo karya tilas sing tabet ingkang ngawujud gambar rinika jalma nenggih kang winastanan wayang wayang pralambita wayang serta gegambaran ing pakerti ning menungsa nenggih pakerti sae saha pakerti awan wayang gawitipun ringgit tegesipun kirta wingkarana dipun anggit-anggitipun pala pujangginan kungtuk ing ngune kalebet Kanjeng Sunan Kalijaga. Gumlareng jagat raya menegeng jaman tegeng tigang berkesetunggal jaman turtayuga kali jaman dua parutika jaman sengara senajan to jagat menungso tigang perangan setunggal endroko kali guru luka tiga jono luka ananging jaman tiga wamung sajoko kinarya watenu yakti jaman turtayuga awit gelarane ngarcapata tesing awang uwung tan ana titah ing Rejapada wonten catur warna menika Surya Candra Kartika Miwah Bawana sinegeg kang meringkat gentos ingkang Cinakrabawa gelar dita punika negari ingkang indah swasana nyu asri kang dadi paranya nenggih Nalindra utawi Nalindra pun dita punika negara mapan negari Ndorowati
ya negari Dwaraka, ya negari Jenggala Manik. Keprabawan agung ageng prabawanya nengginalin duragunging negara Ndarawati nenggitete sing Bathara Wisnu ingga ngejujuluk Prabu Sri Bathara Kresna Yonarayana Yopatmanapa Sasra Smenaya Dewa Katon. Nalindra ingkang luhur wicaksana, nalindra ingkang digdaya sekti mandra guna panjenengan papang, nalindra ingkang wasis wicara lantep ing panggraita. Japa, srana, tapa, resik lawan gentur. Nenggih nalindra Ndarawati berbuti Balaksana Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang sepung abiyantar monggih ngarsana rana tenenggih putra kinasih saking kasatrian parang garudengken kekasih Raden Samba Wisnu Brataya Raden Purwa Digondo. Ingkang dintomo-tomo tindamu dampu dados satrio minangka pangunggul-ungguling negari Ndarawati gentining nalindra agung Ndarawati. Satrio kang wicaksana pinter panggraita sengsem karem ngemuli watek luhur ingkang utama tresna marang sesamaning jalma tresna marang sesamining dumadi. Ingkang sepumungging pepungkuran Sang Samba Wisnu Brata nenggen Alendra muda ing negari Pringgendani kang jejeluk Prabu Anom Gatotkaca. Ya Sang Prubaya ya Krinjing Wesi ya Tetuka. Alendra muda kang gentur tapane meteng smedine Prabu Gatotkaca ya Sang Purbaya. Ingkang lenggah pepungkuran nenggi kasatrian putih topo niku kasatrian semolo bumi kang kasiratin Hari Setyaki yo singo mulang joyo yo Purwo Negoro yo Padmo Negoro. Ingkang sepo pepungguran satrio Widoro kandang nenggi Raden Udawa yo Patih Anta Gopaputra Nalika Semana sajroning kendel Sang Prabu Nata Ndarawati kairing gongso kang tinabuh wiro pradongko wiro pangrawit kang saming rakit wujuning gending kang ngiringi asadining panangkilan kedaton agung negari Ndarawati kukilo ganter ganter saulun terata kerambat munyuing gantangan potro tan katinga lobak sumerbak arum gandane wangi-wangi kastubo nenggi wangi ning sekar melati kang rinonce kairing bedoyo saring di kang manggung ketanggung rangket upacara ning nalindro ing kedaton agung projo Ndarawati naliko semono sadurunge kentel Sang Prabu Nata Ndarawati resmi medhar sabda kababaring gelar lesa
dewangang lan jagat yang ginatokora kencanami lelong
sang Sekar Nalindra Sukmingno Rom Setia Asmarodi Eva Dewataning Dewataning Sukme mustikaning bawono jagat adili nangkung papayu mono jiwa ningsun ndawas padhaki kaya pisuane putra ningsun putrane bapa ngger sombo Wisnu Brata Yupurwa digondo winantu rahayu waras slamet bejo bejane angger sombo sebo ana ngarsane pun rama slamet rahayu pisuan mungger sombo kawulana inggih Kanjeng Rama diwaji jimat pepundhen kula ingkang putra kula pun Sombo Wisnu Brata tansah nyadhong dawuhanipun paduka Rama diwaji berkah pangestunipun ingkang Rama kula tampi kapundi wonten ing mustaka regul wonten ing sarana ndayani gesang mukti kawibawan ingkang putra paduka kula Rama iya kebarengipun ingkang putra kula nyosaken sumping pangabekti mugi kula kanjo katur paduka Rama diwaji iya sambut tatompo lega-legane pun bopo pujo pujine pun bopo yuk genti kebat katampiya sombo kawula ninggih kapundi wonten ing mustaka Rama diwaji uga ndadosaken jimat ing gesang ingkang putra paduka kula Rama diwaji jimat pepundhen kula lunggu kang kepenak sombo kawula ninggih ngestaken dawuh Rama diwaji ndak waspadake kaya dene pisuwane angger Kaki Prabu Gentut Kaca iya Kaki Prabu Purbaya rawuh nyopat jenengane Kaki Prabu rahayu wilujeng slamet Kaki Prabu kawula ninggi kawula ninggi wa Prabu Sri Bathara Kresna ingkang putra kula saking pringgendhanipun Gatot Kaca keparingipun nyosaken sungkeming pangabukti kula mugi kanca katur paduka wasi nuwun jimat pepundhen kula iya tak tampa Gatot Kaca ora liya puja-pujinipun wa genti tampanana Gatot Kaca kawula inggih kula tampi kapundi wonten ing mustaka regol wonten sarundhaining gesang kamuktin kawibawan ingkang putra kula wa Prabu jimat pepundhen kula lungguh kang kepenak Kaki Prabu Gatot Kaca inggih ngestuaken dawuh kanthi kula sinuwun wa Prabu pepundhen kula ndak waspadake setyaki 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 kawula inggih ingkang rayi kula pun setyaki kula keparingipun nyosaken
pangabekti kula mugi konjuk Wong Prabu. Iya Dimas Setyaki, ora liya puja-pujinipun Kakang Genten Tampani Setyaki. Kawula ninggi ngestaken dawuh Gusti kula sinuwun jimat pundin kula. Kakang Pati Udawa, Kakang Pati lungguh kang kepenak Kakang Pati. Kawula ninggi ngestaken dawuh sinuwun jimat pundin kula ingkang abdi kula pun saking kepatihan. Mboya manggi pambeng setunggal menapa lulus raja kali sing sambi kula sinuwun jimat pepundin kula keparengipun kawula nonton. Ngger putraning pun bapa Samba. Sawise kadang muanom kadang muperdo padha kumpul kaya ta adimu lanang saka ing pringgendani. Lungguh kang kepenak pun bapa medhar sawetara kanggo sanguning urip kamulyaning jati pribadimu Samba. Kawula ninggih ngestaken dawuh Rama keparengipun nyadhong dawuh dukanipun paduka Rama Dwaji. Lir sabadaning sun tumiling mangolati Puspita indah kang warni sekar warasiki ku menyuting tias boyoto jatuh kromong putrane pun bapa Samba kawula nung dawuh sabda pangandika Rama Dewaji eling-eling ana dawuhipun bapa merga sira mengko tundhani bakal genti kawibawanipun Rama aning negara Ndurawati kene angka siji dadi ya bocah kang sengsem purwita ngupadi ngilmu ngilmu kang migunani tumrap sepadha padaning urip mergo menungso iku bakal mati kejaba kang gondhe lan telung perkara angka siji kang jeneng amal jariah kaping pindho ilmu sing manfaat kaping telune anak soleh solihah sing gelem ndongakno wong tuwa mekaten Rama. Iya mula sira aja nganti kendhat anggone Purawita ngupadi kararjaning jagat lantaran golek ngilmu-ngilmu kang minangka pituduh piwulang lan pitutur. Pitutur piwulang pituduh. Pitutur tegese pituturing wong tuwa. Piwulang tegese piwulanging para guru, pituduh pituduhing Gusti kang ngurbing jagat. Sira isa maca pituduhing Gusti kalamon direwangi kelawan wong tuwa lawan guru. Kaping pindho welaso asih kalawan kabeh kawulamu ing negara Ndurawati tegese dadi pemimpin kang iso ngawula lan ngawulani kabeh kawula ing negara Ndurawati kene senajan to mengko tundane kowe dadi nalindra kang duwe menang aja nganti tumindak sak wenang-wenang sira bakal dadi kuwasa ning aja tumindakku mawasa anane kowe dadi raja merga ana kawula mekaten Rama Dewaji. Iya mula dawuh-dawuhipun Rama gondeli
kanthi permatian ning sanubarimu. Aja kumaluhur yen to agi sinungga sungga, aja kumaluhur yen to lagi karejeken ngertenono dayane menungso iku winates samudaya kapimbali marang sedayaning Gusti kang murbing jagat bondo dunyo derajat iku mung titipan. Mekaten Rama Dewaji, iya titipan kang kepiye, titipan kang iso manfaat lan gawe ayem lan tentrem kabeh kawulamu ing negara mengko tundan ing negara Ndorowati kene. Rak ngono sombo, kawula ninggih ngesaken dawuh. Dawuh paduka kula gegem wonten ing mustaka ragal wonten ing sarira damel gesang kewajiban ingkang agung ingkang awrat minangka pitutup pitedhaipun paduka Rama Dewaji. Yo, muga-muga kaya mangkono kawula ninggih. Sawise tak pejang kang akeh kaya mangkono sithik semendinge ana manfaate muga-muga rene sombo lenggah jejer lan pun Rama medhar sabda kelawan kadang manom ing pringgodani sombo saking dawuh Dewaji Kanjeng Rama Dewaji. Sang kapirango are nanggal kenampe tampil dusang retnane ing bawana yo gitu gam walang abdi. Kau ingin berapa? Kau
sabdo pangandika wa Prabu Jimat Mundin kula. Lah. Ndak sawang anggonipun uwa nyawang saka ing papan kene tak sawang pasuryan mukok kaya-kaya merengut nandang merengut mbesengut nyluntrut kang mongko wong iku duwe perkara ananging ora kababarakane nglesen dayani tembung ngandhut petik mati. Lha iki ngandhut petik mati tegese kowe duwe pengunek-unek mung dienken aning sanubari ora gelem kondo marang kanca batirmu ora gelem matur cara bahasa mentereng curhat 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 tegese curahan atimu kang kababarkan ing lesan tegese unek-unekmu kang kababaran ing tata lair kang mongko lair utusaning batin Gatut Kaca kawula ninggih wa Prabu moro gage matur kebarengipun ingkang putra kula matur kanca paduka Kanjeng Sinuwun. Ya matur Kang Trawaca Kang Prabu Gatut Kaca. Inggih sepisan ingkang putra kula nyosaken sedaya patagung ing pangapunten tak tampa kaluputan mlebur kabeh kang dadi kaluputan jeneng sira Gatut Kaca. Inggih kapingkali kebarengipun kula nyosaken salam saking keluarga geng negari Ngamarta pepunden kula para Pandhawa khususipun pepunden kula wa Prabu Puntadewa. Iya salam saka wang atuamu kae tak tampa dayani kaberkahan kanugrahan tumrape punuwa Kaki Prabu kawula ninggih. Iya kaping trasipun wa Prabu kebarengipun kula matur matura Kang Trawaca aja wiga-wigi aturma aja mangu-mangu Gatut Kaca kawula ninggih. Kebarengipun kula matur menawi negari Ngamarta wa Prabu iya lagi nandang kembang sungkawa lagi nandang susah inggih nandang dukita nandang dukita sungkawa nandang peteng dedet lire wujuding sunaring Bagaskara kang kelilingan mega mendrung leres sebabe apa Ngamarta ana parang muka mboten ana gajah kang metu saka wantilan mboten ana sardula macan kang metu saka rangkengan mboten apa ana kang bakal njongking kawibawan sinuwun Prabu Puntadewa menengko lenggah jejering nalindra mboten ora mboten njur apa Gatut Kaca kang dayani petenging ati para kadang Pandhawa adi-adiku Gatut Kaca bareng kula matur iya ngaturi kawuningan kawigatosan wa Prabu kalamon negari Ngamarta siweket salan jimat wujudipun pepunden kula paman Pangeran Jano kanggang mindro saking negari Ngamarta yayi kaipe mindro utawa lunga tanpa pamit leres mboten namung paman Pangeran Jano ugi negari Ngamarta siweket salan jimat urip pamung sejati wulu jumbo jengkeng peparap begawan ismoyo utawi Kaki Semar Badranaya milu mekaten kula nyuwun pituduh paduka wa Prabu ting pundi dunungipun paman Pangeran Janaka kelawan Kaki Kanjeng Kyai Semar Badranaya wonten pundi dunungipun wis dipadosi utawa digoleki bang kulon nganti bang wetan sampun wetan nganti kulon inggih lor nganti kidul sampun nyatane nyatane muspro mboten wonten hasilipun ngono inggih melu kraya-raya sowan kula mriki sepindah ngaturaken kalepatan pangapunten wa kaping kalih kula dipun duta kelawan pepunden kula para Pandhawa kapuri nyuwun miterang teng pundi dunungipun paman Pangeran Janaka miwah Kaki Badranaya menika papanipun Yeah.
sesongko wayah nyolagyo som marang rinengga ing paring bukti ana sir mentoyo mantoyo sekaring kismo Culatri kapitaning surya saking sarira mendung tanpa udan tegese madiun ngapi Rono rene kok ya ora dumugi. Mendung tanpa udan mergo peteng dedet mendung cahya cahyaning baskara cahyaning srengenge klinglingan mega mendung sumrambah dayani peteng ing atine wong Pandhawa Gatotkaca. Kawulun inggih. Mergo legi kelangan wujude Yayi Kaipe Janaka ya Permadi. Ya Kedhi Wrahatnala. Inggih. Kalawan menika wonten ing Karang Gumenggeng Kaki Semar Budranaya. Ngono inggih. Mila kraya-raya sowan kula wau sepindah ngaturaken dhumateng lepat pangapunten kaping kalih nyaosaken salam saking para pepundhen Pandhawa kaping tiganipun. Kula dipun duta dipun utus minangka cucuk lampahing ngatur. Pepundhen kula para Pandhawa kepuri matur. Nyuwun pituduh paduka ting pundi dununganipun menika Kaki Budrana miwah paman Pangeran Janaka ngono inggih menungso iku perkara telu napa wa siji japa mengaten iya loro srana telu tapa tegesipun srana utawa japa srana tapa Japa iku dungamu lan dungaku. Menungso iku makhluk kang dhaif tegese kang lemah, kang ora duwe kadigayen apa-apa mula supaya ndonga. Wong iku ndonga merga butuh karo sing gawe urip. Mekaten. Sawise ndonga kaping pindho direwangi srana, tegese usahane apa, rekodayane apa. Wis ndonga wis kaping pindho wis dibudidaya ning didununge para Pandhawa wujude Janaka lawan Kaki Badranaya. Nyatane tak takoni tak nyuwun pirsa wis digoleki ning ora ketemu sampun ning boten kepanggih ngono inggih. Sawise kaping telu ya ki wujude tapa? Anane ya mung tirakat piye carane ngosongke raga saka perkara hawa nafsu dimen mengko cedhak kelawan petunjuke Gusti Murbing jagat pituduhe Gusti kang agawe urip megaten wa Prabu. Ning ayu sawise ndedonga direwangi tirakat usaha wis ora kurang-kurang rekodo wis ora kurang-kurang para kadang Pandhawa perkudara lan anak-anake saiki isane mung donga muga-muga kanthi lampahan kang Allah inggal sirna alane anane mung kari mulyane mekaten wa Prabu. Mitnah sapa kang mitnah tukul katresnane sapa kang tumindak Allah bakal gedhe rasa cintane sapa kang duwe niat Allah bakal lebur kang dadi niat alane genti katresnan kamulyan lan kebagusan mekaten wa Prabu. Muga-muga sembodo kang senedya lulus kang ginayu dadi kang kaesti japa srana tapa anane ya mung sabar Gatotkaca mung sabar iya sigra bala kang tumingal acampo samya ngedhal lilir tadhik wileting godha
mun sarnya mangundhani timbinjang sangat jimijil ung terus taserawe rupine warnani yen to mendung yen kadulu kaya wujuding duwi panggo utawa gajah. Gajah kang lagi ngelar telale telaleni gajah nglampraing bantala. Ilanging cahya kang mendung-mendung cahya nutupi ku mau wujuding mendung kang peteng dedhep. Ilanging mendung ana wujuding denawa. Saka pundi to menika-menika denawa? Nenggih denawa saking negari Parang Kembang. Negari Parang Kembang utusanipun Sang Prabu Badra Kusuma. Ya Sang Prabu Badra Denta. Nenggih Rekyana Pati Tenung Turangga Maya repepe-repepe tindak nyolengganing panangkilan negari Gorowati. Lah dalah. Oh. Pangandika Kakang Prabu metu njaba tak pidhangetno tak rasakne ana wujuding daya tamu merga keder kaya ana lindu bumine regreg kaya ana lindu marata sapa kang rawuh ngene sing digawe sing apik sing bagus Setyaki kawuling nggih kepareng kula medal pas ilang Kakang Prabu ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki nggih ngesuaken dawuh Satrio Bungke. Oh lah dalah. Mboten pangling panjenengan ingkang minangka pejagen negari Ndorowati ya. Sinten? Raden Setyaki nggih, Setyaki. Lah dalah. Denawa saka ngendi? Nebangaken Raden. Ya. Kula niki denawa saking negari kula Parang Kembang. Negara Parang Kembang leres. Sopo? Jejuluk Narindrane, jejuluk Prabu Badra Kusuma. Badra Kusuma ratumu inggih. Lah kowe jenenge sapa? Alah, kula ingkang nami Rekyana Patih. Tenung Turanggamaya. Tenung Turanggamaya leres bakal ngopo minggah pasewakan pasepen negari Ndorowati moro kake alun-alun lah matur kesuwun Raden matur kesuwun Terima kasih.
jenglek sagiri soto giri gunung soto anak gunung anakan gedini nenggih dutaning sang Prabu Badrakusuma saking negari parang kembang nengging keng kekasih Rekyanapati tenung Turunggamaya netro ler Baskara mentorong padhang cahyane grana mindha cantuking baita tutuk kaya lenging guwa jalang-alang sungai mring kaya trisula rekma ginumbal dinudal-dudal diladul-ladul nutupi midangan piyulantengan yayalas gung liwang-liwung nengging kang nama Rekyanapati tenung Turunggamaya nalika semana sabunga biantara sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna deku-deku pisanipun sang Rekyanapati alon gelaring lesan kaya gluduk mangsa kasanga lah dalah kawula nuwun sewa amit-amit pasang kalimat abdi kasabit ing wiludina kasepun demawan tawang tawang luput ing tulak sari nuwun-nuwun keparengipun kula matur sinuwun lah dalah ingkang abdi kula saking negari parang kembang kepareng kula mara sowan paduka sinuwun sambo kawula nundhuh pangandika bagianmu sambo inggih keparengipun kula nderek nyawrama mara maju mara maju aku nduta lawan kowe sambo inggih kepareng kula matur sing langit kelam-kelam katon leregining sanging alesri sang mawenggan drung sabarang kang katulung bukir moyak mayi ngening gendhas saking tias baliwur nuwun-nuwun sewu ya buta lah dalah ana satriya ngembang bawang bagus kuning kulite bangir irunge amba bathuke lah dalah senajan to priya ning asli ro estri senajan to priya asli ro wanita domong ayu nyatane wong lanang domong bagus nyatane aku seneng panjenengan sinten Raden takon karo aku buta inggih jenengku kang para kanca kancaku iku nyebutake aku putring negara Nata Ndarawati putraning sang Bathara Kresna nenggih kang jeneng Raden Samba. Raden sapa? Raden Samba. Raden Samba. Iya. Kebareng enggang matur radi seru sebabe kula mandan budheg. Kowe buta ning rada budheg. Inggih. Mila kula nyuwun le matur sing radi seru nggih. Ya. Kowe sapa? Jejuluk ratu, ratu ngendi? Peparep begawan saka pertapan ngendi utawa patih saka kepatihan ngendi?
Sapa kang dadi tengering ragamu, Buta? Nun. Sapa kang dadi tengering ragamu? Tengeraga jeneng kula. Jenengmu? Oh nggih. Iyalah. Kula ingkang dipun paringi jeneng kali bapak kula ingkang nama Tenung Turangga Maya. Tenung Turangga Maya. Nggih. Saka ngendi? Nun. Saka ngendi? Kula mboten seneng soto. Saka ngendi? Heng. Asalmu? Oh, saka. Heeh, saking pundi? Iya, wong kena sing matur niku sing seru, wong kena kula mumun mandan budheg kula. Saking pundi? Heem. Sabar, Sombo. Nggih, Rama? Iya. Yeah. Kula wingking negari saking negari Parangkembang. Negara Parangkembang. Nun. Negara Parangkembang. Nggih, negari Parangkembang. Iya. Nggih. Ratune jejuluk sapa? Pripun? Ratune jejuluk sapa? Ratu? Hmm. Oh nggih, ratu kula jejuluk Prabu Badra Kesuma. Badra Kesuma. Leres. Kowe dadi kang jeneng Tenung Turangga Maya, pangkatmu apa? Hmm? Pangkatmu apa? Kula niki pangkate Jambulu Enjing. Pangkat ki tegese mangkat dudu pangkat mangkat sing kok maksud dudu pangkate jabatan. Oh, nggih. Pangkat jabatan. Tan iso dudu pangkat mangkat jam piro ora? Oh nggih pangapunten. Kula pangkate awon-awon, kula niki senajan budheg, kula niki pangkate patih. Pangkatmu patih. Leres. Lah. Dadi kowe asal saka negara Parangkembang? Hmm? Asale saka Parangkembang. Inggih. Ratumu jejuluk Prabu Badra Kesuma. Badra Kesuma. Nggih wonten sing mastani Prabu Badra Denta. Ngono. Inggih. Nalendra ing negara Parangkembang, kowe patih ingkang jeneng Patih Regiyana Patih. Regiyana Patih Tenung Turangga Maya. Tenung Turangga Maya. Leres. Saiki aku tak takon, aku minangka wakile pepundenku Rama Dewaji supaya ndangu karo kowe. Kepripun? Aku supaya ndangu karo kowe. Oh ngaten, supados ndangu. Heeh, ndangu kali kula. Nggih, nggih. Panjenengan putrane Sinuwun Prabu Kresna. Iya. Kekasih Raden? Raden Samba Wisnu Brata. Raden? Raden Samba. Napane sing ngombo? Raden Samba. Sabar. Nggih Rama, nggih. Raden Samba. Oh nggih, Raden Samba. Heeh. Putranipun Prabu Kresna. Iya. Lajeng kersanipun menapa, Raden? Lah iki aku supaya ndangu karo kowe padha slamet tekamu Buta Regiyana Patih Tenung Turangga Maya slamet tekamu. Slamet. Iya slamet tekamu rene rawuhmu ngene. Nggih. Berkahe Raden Samba miwah Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ingkang nama Turangga Maya manggih rahayu wilujeng slamet. Bagus. Nggih. Saiki kowe tak takoni sawise slamet tekamu mrene lan aku dadi dutane pepundenku Prabu Kresna supaya ndangu karo kowe karepmu iki apa? Ayo matur. Karep kula supados matur. Iya nggih.
keparengipun kula matur nggih Raden. Matur Kang Terwaca. Pripun? Matur Kang Terwaca. Kaca napa? Terwaca sing genah, budheg. Sabar, sabar, sabar. Sabar. Inggih Rama, kula sampun bludreg. Ngadepi butok budheg rada sabar, ya kudu sabar, inggih Rama. Iya. Karepe apa matur Kang Terwaca, Kang Cetha? Buta, tenung turu nggo moyo. Inggih, nggih, kula matur nggih. Sepisan kula daya lepat agunging pangapunten nggih. Nggih. Kaping kalih, Raden. Iya. Kula niki dadi dutanipun pepunden kula Prabu Badra Kesuma. Awit negari parang kembang nika lagi nandhang pageblug. Saged waluyu jati jati temah nirmaya. Nirmala waras lemet kaya maune waton ketunggon jimat ing negari Ndarawati ingkang nami nggih menika Sekar Wijaya Kesuma. Mila kraya-raya kula mriki badhe nyuwun ngampil wujudipun Sekar Wijaya Kesuma gegebenganipun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Umpami badhe dipun ngampil kula dipun ngampili kula matur nuwun, umpamane badhe disewa nggih kula badhe mbayar sewanipun sedinten pinten, seminggu pinten, sewulan pinten. Mboten badhe kawratan, mboten badhe kabotan negari kula parang kembang. Niku nalindra sing makmur, sing napa-napa kagungan napa-napa duwe milu mboten badhe melarap pepunden kula Prabu Badra Kesuma. Mila kraya-raya kula mriki Raden badhe nyuwun ngampil wujudipun Wijaya Kesuma. Umpami dipun paringaken seniki matur nuwun, umpami dipun tumbas kula badhe mboten badhe selak kula tumbas kenceng. Napa dipun sewa kula nggih badhe nyewa pinten reginipun sewanipun pinten. Niku menawi dipun paringaken. Yen ora? Nun. Yen ora? Nek mboten? Yen ora? Nggih. Menawi mboten sampun kula niati saking negari kula parang kembang. Yen to wong-wong Ndarawati mboten nglilani kelakon kasembadan. Kula dipun tampik penyuwune wonten ing Ndarawati sinten ingkang mboten ngertos kondange tenung turangga maya. Kelakon yen to kula wurung mbeta wangsul wujuding Sekar Wijaya Kesuma, kelakon negari Ndarawati kula damel karang abang blabur getih sarah balung ganggeng rambut krikil untum belet empolo. Ihilah dalah. Mila menawi mboten kasembatan kula mboyong Wijaya Kesuma kelakon wonten batang klekaran naning negari Ndarawati. Kalbu
saya pengalor iya. Ring sumpeno ino seping rasa jati termoksa anggenipun sang tenung turangga maya matur kang dados kongkonanipun kang Prabu Sinuwun Badra Kesumeng negari Parangkembang kalamun menika badhe nyuwun ngampil gegebenganing negari Ndarawati nenggih Sekar Wijaya Kesuma nalika semana radi duka yayasinipi nanging saged ngengken bawa nepsu Raden Samba ngungalke dodok nanging boten duka midhanget sang tenung turanggama ingkang nantang perkawis kelawan negari Ndarawati alon merga nglenggahi daramaning satriya kang limang perkara yang sukma mesti kang bawana jagat buta tenung turanggama ya inggih alon-alon tarembuk alon-alon dirembuk yen kowe njaluk ditumbes wujuding Wijaya Kesuma pansen aku lagi butuh duit badhe dipun sadik ya pinten rene aku tak matur ya Dodo montap lirgi nentap kumacet padoning ladi netro kocang undarandir itepe molo cokro jojo bangga wingongi wongis elah bombong temenanan manakulo Raden sebabnya apa Denowo mergi kula midhanget terosipun niku Wijaya Kesuma badhe dipun sadhe. Iya. Batawa bakal tak dol, bakal tak adol wujuding Wijaya Kesuma kanggo kemakmuran negara Ndarawati. Mekaten mumpung ana sing gelem tak paringno. Nggih. Aku wis mider-mider pasar padha ora gelem tuku Wijaya Kesuma. Mider-mider pasar kabeh tak ubengi ngubengi kutha nganti desa-desa tak ider-iderake supaya wong-wong do tuku ning padha ora gelem tumbas jarene kelarang lan sapanunggale mumpung kowe lagi butuh aku ya butuh kowe butuh barange aku butuh duwite tumbu menangi tutup kepripun tumbu menangi tutup kula mboten seneng jangan lumbu tumbu om gini kusing pun matur tumbu kali tumbuk gini oh tumbu kali tumbuk ketuk karo ketuk niku wawung gini turu kali turun niku wawung gini gini ku lah dalah gini panjenengan betahaken harta kulung gini betahaken barangipun ya lajeng mangga rembakan kali kulo empat mata Pinten, mangke kulo diparingi sribilan iki. Biasalah uang bensin. Pengertosan kali gula. Wong kula niki nggawa duwite bosek. Kaya niku. Tak dol sak tukumu. Allah aja kaya niku lah. Masa wong dol tinuku jere setuko-tukone ampun kaya niku kudu ana ijab kabul panjenengan pinten matur mangkene kula kraos keduren kula mangke nawar umpami mangke regine panjenengan nyuwun 20.000
kula mengke nawar 5000. Oh, ado jenenge Nawar. Ya, kowe karepe bathi bae karepmu wong digolet wong dagang nggih bathine niku lha kepripun Raden lho. Tak dol sepiro duwitmu duit. Duitmu tinggal rene. Ning anggone rembugan duduan ning papan kene. Oh nggih. Rembugan senes teng papan mriki ora. Nggih, ting pundi Raden? Metu njaba. Nun, metu njaba. Metu jaban iki? Ya. Lah. Metu jaban mawon iki niki? Iya. Metu jero sing apa lah? Tegese ki metu ing alun-alun, metu njaba. Oh nggih, nggih lah dalah. Nggih, kula ken metu Jawi teng alun-alun negari Ndarawati. Oh nggih. Mergo nang kene lerembugan akeh wong. Ya? Nggih. Mengko padha ngerti kok kabeh-kabeh ada uang dengar. Oh ngegaten nggih, RHS nggih. Iya. Ben aku karo kowe sing rembugan ning njaba mengko tak golitno warung kopi. Nggih. Nggih. Sing penting kowe metu dhisik saka papan kene, mengko ning ngisor wringin ning kono ana bangku saka kayu. Jagong ning kono, kowe jagong meteng klis ning kono, entenono tekane sombong. Nggih, ning mboten goro. Ora goro, putraning raja ora goro, yen goro negara kelawan roh. Nggih, kula cekel omongane panjenengan medal Jawi kula Raden. Hati-hati nyuwun pamit Sang Prabu Sinu. Hati-hati buta. Saking terpaksa sono ngagem gamparan kencono ngasto tekan wulu gading moyor moyor sang Wibisena ambung pusana maneka warna longsir bang longsir koning gandhok kidul pendhapa ku sarwa retno sarwa kencana
Joko Alon ngendika Sangga wonten dawuh sabda pangandika Rama Dwaji Purbawasesa tak pasrahke karo kowe ning yen mengko gegayutane perkara Rajapati dudu urusanmu ning urusane pun Rama inggih Rama iya iki kae kowe rembugana sing apik umpama ana rembug dirembug umpama ana rampungane kepiye dirambungi sing apik sing bagus Kang Baku aja nganti ana tumute sing getih ana negara Ndorowati. Maka Rama. Iya. Kaya winalik rasane ngatene pun bapa midanget lan ngerteni pawarti kang kaya mangkono. Nganti swarane pun bapa kok rasane pelo. Kaki Prabu Garut Kaca. Punten dawuh pangandika. Wah Prabu. Ya. Saiki mengko bareng-bareng karo punuwung goleki ning di papan dunenge pamanmu Pangeran Janaka lawan Kaki Semar Budrono saiki keluar Gondorowati den bantu sawetara. Inggih, nderek kemawon. Kok sinuwun wa Prabu jimat pepundhen kula. Ya. Kakang Pati Udawa aja kaya bocah cilik. Ngestaken dawuh pangandika sinuwun Gusti pepundhen kula. Puspa lo Sekare dine ngontoriksa Agem gambarane rong asta tekan pulung pulung gading iyan pung ing wigawiku sabdaning Nalendra daten kemareng Winola Wali sabda sekecap dadi kaya tumete sing mangsek kang tiba ning kertas putih tan kena binusak dadi kang dados dawuhnya Sang Prabu Sri Bathara Kresna kang semi kawugan pinundi dening kawula sak negari kaya gapeten interi para wadyabala sumebyar ngemadosi pakaren jejeban piyambak-piyambak yen kacandra kondurira Sang Prabu Sri Bathara keting leseke ngandru Yaya Bathara Indra ingkang tedhaking Datulaya pangaribawane Sabarna setan kondepura
roruhoro kerne yo mesas musus lesos mawalekan hal tumulano cacar bumi polong ung madhep margi mardi madar bubingkar dilingrat Wigawiku sabdo sabdaning nalendro kang tangkeno winolawali sabdo seket sabdadi kondulo sang Prabu Nata Agung negari Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang asta wujuding pirantining pepujan menyan putih kang gedeni sandas gajah lan sanes panunggalanipun genti kang jenar tenunggal papan sanes panggenan kelebu pusring lambahan mapan nonton pun kita punika wonten alun-alun negari Ndarawati wadyabala negara parang kembang rame surak mboto rubuh kulu-kulu candrane menang sotet atine bolar balera menang sotet atine bolar balera mani wakulan kayu ramani wakul kayu aku
Mapan samadyan ing alaga buksur tambur suruling pepandhen dendhal udhag gendhera miwata tandha mawarna-warna endo jaladri nasrika totalitas tanpa batas. Abe moro temenggung gulo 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 ngerti ada kabar bahagia. Apa kabar bahagia Inu? Itu kalamon aku karo kowe lekroyo-royo budal adoh saka negara Parangkembang anjuk aning negara Ndorowati mung kepengin mboyong senjata wujuding kembang wijaya kesuma. La iki wis entuk gawe kang mongko sing paring matur dudu Prabu Kresna Ndorowati nanging Pangeran Patih tegese putra kinasih Prabu Ndorowati yogi Raden Somba. Raden Somba, Raden Somba, Raden Somba. Ya. Mula merga sing maturke Raden Somba kae jiwaning muda. Syukur-syukur ora mblenjani kelakon bayar genceng utawa ngridit umpamane aku ora duwe duit mengko ditransfer. Megatan, megatan. Ya, kamu kuis perjanjian karwanku bakal dol tinumbes, dol tinuku.
kono adol aku tuku kono adol. Mula alon-alon denariri mengkono rembugan alon-alon rembugan piro regane leh wujuding kembang wijaya kesumuti tuku kelawan aku tenung turongo moyo mulan alon-alon temonono Raden Sombo ayo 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 dereno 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 Thank you.
Dalah, dalah. Raden, Raden Somba. Wisnu Broto, cah bagus, cah sigit, tur cah pinter. Ngerti karo karepe wong tuwa, Raden. Kulo sekmbetahaken Wijaya Kesuma, ndelalah kulo gegadah yatra, mboten ketang pinten. Panjenengan mbetahaken yatra. Bener. Leres. Bener, Buta. Nggih. Seniki monggo kula sampun nyawisaken wujudipun bondo saking negari Parangkembang. Kenceng mboten kula kredit tunai tegesipun. Napa dene mangke dipun paringi nomor rekening mawon dipun transfer negari kula mboten badhe kirangan bondo. Nyuwun pinten yuto, pinten miliat paribasanipun umpama dipun sewa pinten sewanipun. Monggo Raden kantun ngendika. Rene ya denowo. Nggih. Buta tenung turangga maya. Kula. Sawise aku mau rembugan, luwi dhisik karo pepundhenku jebul. Jebul. Jebule. Jebul ora butuh bondo. Lah. Aja gluwean lah. Aja ngluwe sing aranane rembugan menungsa kuwi sing dititahni omongane. Mbok nggih, dulur. Nika. Panjenengan ngrembagi kali kula terusipun badhe dipun tumbas dol tinuku. Kula tumbas panjenengan adol. Niku rembagan. Iya. Ning arep kaya ngapa sing duwe hak iku sing adol? Nggih, nggih. Lajeng kepripun? Sawise aku rembagan karo pepundhenku Rama, Dewaji Prabu Bathara Kresna. Nggih. Ora ditukar kelawan bondo dunya, tegese ora butuh ditumbas kelawan yatra sing miliat-miliat ora. Mboten. Ora, mergo aku lan pepundhenku Rama Kresna ora blerengen kelawan gebyaring bondo dunya. Mekaten. Iya. Ora tresna kelawan pepae sing dunya wujuding rupiah. Mekaten. Iya. Aku ya butuh bondo ning ora banget-banget seperlune. Mekaten. Iya. Lajeng kepripun iki rembagane kepripun, Raden? Hm? Rembagane kepripun? Aja gawe deg-degan lah. Aja gawe get-geti atine wong tua lah. Sing melas lah, melas karo wong tua. Tenung turangga maya dawuh. Aku ora bakal nuker karo bondo, lan kowe ora bakal ngetokake rupiah utawa dene kenceng utawa dene berlian jemurut. Nggih. Lajeng napa, Raden? Aku njaluk tukeran wae. Ala. Tukeran kathok kenapa? Ora. Mboten. Kathoke kula niki gawene Kang Kencana. Ora. Kathokmu kena nggo kemulan aku. Oh nggih. Wong nyatane iku lho kathoke gumbrang-gumbrang. Nggih, bolongan kathok setunggal saged nggih sarungan jenengan. Iya, mula ku mah. Nggih. Tur mambu mbako. Nggih. Tur bolong-bolong. Nggih. Terus jenengan nyuwun gentos napa, Raden? Nyuwun napa gentosan napa? Hm? Napa gentosan sinden? Sindene jenengan nggih kula. Sindene kula nggih panjenengan. Ya ora dadi lah. Dadi nggih. Ora lah. Mengke sing tua-tua nggo jenengan. Sing nom nggo nyong. Ora, aku ora perkara kuwi-kuwi mau. Lah nggih. Tukeran menapa kaya deg-degi temen get-geti temen, Radit. Kowe kena nggawa bali, gabali utawa gawa wangsul, gawa mulih wujuding Wijaya Kesuma. Nggih. Nanging aku njaluk tukeran, njaluk ijol. Ijole menapa? Napa nyuwun kereta Kencana ditinggal teng mriki kula mboten badhe kirangan. Ora. Mboten ora. Napa badhe nyuwun pendhapa? Ora. Mboten ora. Lajeng nyuwun ijol menapa, Radit? Kowe kena nggawa bali wujuding Wijaya Kesuma,
Nggih. Sirahmu kethok ketinggal mrene. Kepripun? Kula saged betawang sul wujude. Napa? Wijaya Kesuma patone sirah kula, sirahmu kethok. Sirahe sinten? Sirahmu. Niki napa? Iya. Dikethok? Heeh. Ditinggal mriki? Iya. Estu napa? Iya. Kowe kena nggawa bali wujuding Wijaya Kesuma, waton sirahmu kethoken. Umpama kula bali ora nggawa ndas ya lucu banget. Tolop-tolop. Enggane isere digeletakna bali ora nganggo ndas-ndasan. Masa diganti ndas-ndasan sepur lah. Sing bener bae lah. Aja-aja ngluwe lah, gencana-gencana. Ayo, aja ngluwe. Gencana. Aja ngluwe, Raden. Ora. Estu niku? Iya. Kena gawa bali wujuding Wijaya Kesuma, sirahmu utawa ndasmu kethok ketinggal mrene, kowe balur sang gawa ndas. Ndase mbukana loro. Ya lorone kethoken. Lah ya dalah. Wong ndas loro beti helmi kabeh. Moh. Ayo umpama ora gelem bali yo. Yen kula purun kethoken sirahmu tinggal rene, kowe balur sang gawa ndas. Ah! Kowe tegese nantang perkara, kowe api-api omong halus karo tenung turanggama ya. Kowe api-api bakal ditumbas didol kelawan Wijaya Kesuma ning nyatane mung lamis. Kowe tegese ana lalu-lalu nantang perkara kowe Raden. Kaya satos bebalung kaya kandel kulitmu ayo kelakon kesembatan negara Ndurwati. Tegawe Karangabang, tegawe Krikil Untu, sarah balung ganggeng rambut cendol meripat mbelek mpolo kelakon kasembadan. Ayo tegawe blabur getih sarah balung krikil untu ganggeng rambut cendol meripat mbelek polo kelakon sombut dadilan patimu tampane. So maju ge. Op. Belok lawan sombo kang nantang perkara. Iya. Sombo Raden Gatut Kaca, Gatut Kaca. Iya Purboyo, Purboyo krincing mesin. Aja keken gluduk kuremu dan nyatakan susumbarmu Gatut Kaca sepiruk kan diling kulitmu atos bebalunganmu jal kaya ngopo aja mung keken omong yo. Hop. Hai. Hoi. Op! Op!
gitar kowe. Oh!
Oh, Kak Cilik. Sudah yakin? Ya, yakin orang gelem mundur? Orang. Nanti karo aku renggo jiwa. Jal kaya ngopo yo. Oh. Oh. Yeah.
majenging ponso bakat daya kala pati tenung turangga maya dutanipun sang Prabu Badra Kesuma ing negari Parang Kembang ingkang duwe panjang kahambayong jimat ampuh negari Ndarawati gegebenganing Prabu Sri Bathara Kresna nenggih pusaka Kembang Wijaya Kesuma ngertos kalamon Raden Gatutkaca Raden Setyaki ngamuk punggung nganggo akal mboten mawa akal ngertos kalamon kalindih digdaya senajan to ageng dedeg piadege nanging mboten kuwawa ngranggulangi kridane sang Raden Purbaya Miwaraden Setyaki Mencala putra mencala putri genti wujud-wujudipun satrio parang Garuda Raden Samba ingkang nyuwun wujudipun Sekar Wijaya Kesuma kelawan ingkang ibu Dewi Jembawati njlegudhak dadi Raden Samba nalika semana Ketimasan kanjeng ibu Aduh ketimasan kanjeng ibu Netra ilang ing sukma sukma lan raga pepisahan ngendi raga gone tiba sukmane kondrang kandringan lir kumli yang ing patra katiyuping samirana mandra winancana jati walela aduh kanjeng ibu ketimasan kanjeng ibu yoyo kapie kulop sombong kapie aduh ketimasan sing kapie kulop ramone kok paman Setyaki kali ini tetek kali ini kantik dayan ibu lanjur kapie pamanmu Setyaki kapie pecah tuh makaning pawas terkenong dayan ing jimat ampuh saka negara Parang Kembang kula ngampil wujudipun Wijaya Kesuma kangge ngusadani paman Setyaki yaya tampano iki kula usadanana pamanmu Setyaki kula matur dhumateng panuwun Aduh si lumo
Tresno sinayeng gelung mangruk mining cakran diroki nedo Sekar Wijaya Kesuma eling ana sagunung rong gunung dayani Aji Triwikrama. Lho kapiye kapiye Dyah Ayu? Kula nyuwun pejah kemawon Sinuwa. Lho pejah sing kapiye Nduk? Garwan ingsun Jembawati. Kula nyuwun pejah kemawon menika nalika semanten jar kula menika putra kula Samba ingkang nyun kampil merga maringi palaporan kelamun Setyaki kena dayaning trajang pusaka pejah lajeng menika putra kula Samba nyuwun ngampil jimat Wijaya Kesuma mandher menika palsu sambanipun palsu Sinuwun kula nyuwun pejah kula nyuwun pejah wis mlebu ning taman saraku tak lawan Gatotkaca Jembrati. Kaki Prabu Gatotkaca Rineko dal mong jel mong rato jel jangga kang dar bendi narang saking pustaka aku seneng saking negeri moncotuk Gatotkaca undhana dawuh pangandika wa Prabu. Ketiwasan iki nganggo akal ora mung akal ya dinggo mergo akale, akal-akale tenung turungga maya. Ingkang membarupa dadi Samba mundhut ngampil kelawan garwaning sun Jembawati wujude senjata ampuh kembang Wijaya Kesuma. Mula alon-alon diawat-awati iki arepa kaya ngapa akal nganggo akal, akal nganggo akal. Gatotkaca inggih. Lumampah jroning pategalan ayo padha ngpadhe pakaryan dewi-dewi kewajiban kula lawan kowe ngawat-awati saning praja ngamarta. Gatotkaca putraning sun kula inggih estu akan dawuh mangandika sedaya.